Wedetes mak aku nyawang selendang biru Lamatan kasiane ngatur kebaya ungu nyamping Tapi selain semis lagane kake bingung Nyata kagunane kurdi pahit Yo Mbak Dita. Anoe, ayo. Janji, yo. Janji selendang biru hamung enake Anoe. Eno, yo. Baten setiamu Monggo sareng sira lu ya. Selendang biru. Suwuk Guru Pak. Monggo, yuk. Tatapan janjimu selendang biru. Terima kasih. Wong iki dipetringan dhewe-dhewe kok. Bangsa lagu sing napa niku seger ya ta tregel kuwi Mbak Suci. Nggih, bangsa lagu sing rada nyelelek kuwi Eka. Ah. Lagu sing ngeres kuwi Fahmi. Kok ngeres niku maksudnya pripun? Lah anu sing pengalamane wis akeh kok. Oh ngeres niku maksudnya ngenes. Oh sing sedih-sedih ngono nggih ngenes ngeten nika nggih. Heeh. Iki bagiane Fahmi. Sakit menjiwai. Oh, temen kuwi jiwane sakit. Oh, malah karepe beda no kuwi ayo. Yo, gelangane diaturke mawa. Monggo aja, yo diaturke. Monggo yuk. Yo. Alas. Dua kali, ayo.
suci Rama Rika tuwekaning pati Terima kasih, matur nuwun. Ya, yang ento-ento kendangan cara Banyuwangen.